Apa iso? Iso pop rock. Enek roke berang. Pop. Oh iso. Rock. Rock. Rock iso. Mayangkara, Bos. Ya iso, Bos. Jajal tanjakku kanca-kanca sinden nggo ngerok. Biasanya sing iso ngerak Hani Ronanda, ayo. Hani Ronanda. Ora kliya ya pegahanin neh. Mangane wong iki lek enek wong meneng aja brok-brok ya. Lah masa su. Oh iya. Ayo. Nggih ngerok ya. Ngerak lagune. Apa? Lagune pertama kita bikin yang halus dulu. Halus dulu. Terus ke sesi terakhir kita bikin rock. Wah iya, oke. Lagu Jawa atau memang lagu rock? Lagunya lagu Jawa. Lagu Jawa tapi kita bikin rock. Oke. Hani dengan Mbak Dia, ayo. Mbak. Mbak Nanda. kok isa? Wah anu, Diah Sari Nanda. Diah Nanda Sari kene Cahayu. Kene. Sopo sing enak telepon? Wih ya aja kaya ngono, iki ngono 17 Pro Max. Nanda Saru. Iya, nyahan. Nanda Saru karo Handiku Malasari. Niken Sarasati. Ana aja ngono lho. Mayangkara di syuting lho iki. Katen Mas. Oh, tak keprok ndasku dhewe ning kene lho. Ayo. Sak pira? Langgam ya, Sore-sore padang bulan ayo konco padha dolan rene-rene bebarengan rame Rai
sagunging penghormatan agung risang bobo ingkang sampun samawon kanthi sawit kowe memuji marang kersane Gusti Kang Maha Agung. Kanthi jemudling kuku sing duka kang kumulun. Ambar-ambarane antariksa. Risang bobo ingkang sampun samawon kanthi sawit kowe memuji marang kersane Gusti Kang Maha Agung. Sik. Anu ngombe ini kan ngombe mie ini kan mana ini dah. Kene. Mie sik, Nduk, mie sik. Mie dulu. Kowe lek ras lek glon-gelung muncul jan kaya ora tak sawangkoke jan kaya beci. Ote-ote ning stasiun. Lha ta? Ayo Mas. Ya. Aku iso geblak. 90 ae lho Mas. Niki weton Baladewa. Iya, ngombe sik iya. Dan masalah totalitas dari mayat. Tepuk tangan sekali lagi buat Niken Salindri, luar biasa. Weh. Weh ngelak apa nyombar? Weh. Woi. Masalah sak iya jemu bayi. Pak Sus, tasik enten malih mboten iki. Kok telas niki. Yo. Astagfirullahaladzim. Kok yo Wompoken Mas. Ya, wis minggu dhisik aku tak ngedekne bocah loro. Mas pelok mulu jiro lu sepira Mas Isa.